Ngger, putuku sing tak tresnani. Elinga ngger. Sapa sing temen bakal tinemu. Sapa sing tekun mesti bakal tekan. Aja mung kepingin asil gedhe, nanging senengono proses lan perjuangane. Temen iku tegese jujur lan mantep atine. Tekun iku tegese ora gampang nyerah. Sanadyan alon yen kowe ajek laku mesti tekan panggonan kang kok tuju. Ngger, Gusti ora sare. Saben tetes keringet lan sabarmu bakal ana ganjarane. Mula urip kudu kebak niat becik, digawe kanthi temen lan tekun, supaya rejeki lan kamulyan tinemu ing wektu kang trep. Pungkasane Ngger, simbah mung bisa dedonga, muga kowe kabeh tansah antuk pituduh lan pitulunge Gusti. Ning endi wae sok mapan lan dunungmu. Amin, amin, ya robbal alamin.